Tuki pundi? Babul awal nggih. Ayo Kang diisi sik Kang sing kosong Kang. Seneng meneng jobo to. Ayo. Seneng meneng jobo, ayo masuk. Ngopo neng jobo? Iki lho kene sik kosong akeh. Nah, diisi. Mosok sampean ku nek bagian swarga yo ning jaba swarga kan yo gak enak. Sing lainnya masuk sampai ning pelatarane swarga ngono kan. Sing lain untuk nikmat ya kan. Dungane bihurinin mutazawijin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa nafa'ana bi ulumihi bidaraini amin. Al-babu utawi iki ikulah bab al-awwalu kang pertama. Nggih leres nggih? Iku mahabbatullahi demen ing Allah wa ta'zimihi lan ngegungake Allah. Jadi bab demen orang Gusti Allah. Jadi sebenarnya kelanjutan yang kemarin ya, ada kelanjutan yang kemarin tentang cinta pada Allah itu melebihi cinta kita terhadap semua makhluk. Ya, gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Qala dawuh sinten Allah Ta'ala. Piye mengkono-mengkono dawuh Gusti Allah, mengkono-mengkono dawuh Gusti Allah kuwi mau la taj'al aja ndadekake sapa sira ma'allahi sartane Allah ilahan ing dadi sesembahan. Akhara kang meneh. Fataquda mongko bakal lungguh sapa sira madzmuman hale ino makhdulan yo ino. Ini lanjutannya wasiah Luqman. Ya bunayya la tusyrik billah. Ya bunayya la tusyrik billah. Ojo syirik marang Gusti Allah. Nah, di sini yang pertama wala taj'al ma'allahi ilahan akhar. Dan janganlah engkau menjadikan sesembahan selain Allah. Wa qadha lan wis mesthekake sinten robuka pangeran ira apa Allah ta'budu ayen to aja nyembah sapa sira kabeh illa iyahu kejaba ing Allah. Nah, terusannya kan sebenarnya Allah ta'budu illa iyahu wa bil walidaini ihsana. Wa fi ayatin lan iku tetep ing dalam salah suwijine ayat ukhra kang weneh. Wa'budu lan nyembah sapa sira Allah ing Gusti Allah. Wala tusyriku lan aja padha nyekutokake sapa sira kabeh bi kelawan Allah syaning suwiji-wiji. Ini dalam ilmu tafsirnya itu adalah korelasi atau munasabah bainal ayah, maaf. Yaitu korelasi antara surat atau korelasi antara ayat. Nah, ini terusannya dalam surat Al-Fatihah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nah, gitu. Nah, terusannya ke situ, gitu, ke sini, yaitu ya la tusyrik billah wa la taj'al ma'allahi ilahan akhar dan seterusnya. Tiga teh barang saya. Nek teh ngantuk ya. Suwun. Ya bunaya, ngger anak lanang ingsun.
Mbak gak semau iki Mbak. Wis tangkep anakku kabeh ngono ae lah. Anak saharat-harat. Watumu rapi nak to, Mbak? Ya bunayahi ngger anak lanang ingsun. Allah utai Gusti Allah Jalla jalaluh. Mesti Jalla jalaluh itu ya maha agung, maha luhur. Iku maujud. Salah satunya sifatnya Gusti Allah itu maujud. Jadi sesuatu yang maujud niku tidak harus bisa dilihat oleh mata. Tapi bisa dirasakan, bisa. Tapi ada. Ketok enggak. Kan gitu. Jadi sesuatu yang mewujud itu belum tentu ketok mau foto. Berarti bisa ditemukan orang mesti. Lah bukti nih, sampean duwe utek ora? Lah ndi bukti nih? Iso delok ora? Mbok pijeti uteke iso ta gak? Lah iya. Lah sampean duwe wong tua ta gak? Lah ndi buktine? Nah, itu loh. Maujud maksudnya sesuatu yang ada itu belum tentu ada, belum tentu kelihatan. Sesuatu yang belum ada, piye maksudnya? Sesuatu yang ada itu belum tentu dia itu nampak dengan mata. Wa huwa utai Allah iku ladzi dzat khalaqaka kang nyiptakake sapa ladzi ka ing sira fi batni ummika ing dalem jero wetenge ibune ira. Kan nek ini kan korelasinya dengan ayat ayat penciptaan manusia itu kan. Terus waja'alna mudghatan alaqatan faja'alnahu dan seterusnya itu ya. Lalu kami jadikan mani itu menjadi darah yang menggumpal, dari darah yang menggumpal menjadi daging, terus wasawwaka rajulan, dan kami jadikan engkau seperti sosok manusia. Nah, itu semua proses itu ada di perut ibu. Kabeh di perut ibu, gak mungkin moro-moro wahing metu kene. Wa hafizaka lan ngreksa ka ing sira fihi ing dalem batni ummik illa an waladatka maring tumeka ayento nglahirake sapa ka ing sira. Sing jaga niku, sing ngreksa niku Gusti Allah, sing jaga, sing memberi makan itu ya Gusti Allah. Sing menjaga tetap hidup di dalam perut orang tua itu, perut ibu itu Allah. Nek secara dinalar kan yo gak nalar. Piye mangane, piye ngombene kan ngono. Lah jare ngombene lewat ari-ari. Ari-arine lewat udel. Saiki sampean mangan lewat udel iso. Semua itu kan sing nyiptane Gusti Allah. Jadi ojo kabeh agama, ojo semua masalah agama itu harus dilogikakan. Gak iso. Karena logika itu yang ciptain Gusti Allah. Maka ada keterbatasan. Gitu loh. Maka ada keterbatasannya. Nah nek sumpamane agama kabeh dilogikakan yo repot. Repot piye lho, sampean ngentut sing sampean wudu terus kentut ya toh, sing mbok baso itu rai apa bokong? Hah? Rai toh, kudune kan bokong. Nek kabeh kudu logika.
Lah sing ngentut bokonge kok sing diraupi raine. Bayangne nek umpamane wudu sing diraupi iku bokonge. Tempat wudu koyo piye bakale? Kan repot maneh kuwi. Gitu loh. Jadi makanya Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu itu beliau itu pernah berkata, Laudin kulluha bi'aqlin, kalau semua di dalam agama itu harus masuk akal, harus logika, harus realistis, maka mashul khuf, ya tahu mashul khuf ya, apa jenenge, muzah, tahu dong, Fathul Qorib kan udah sampai apa jenenge musab muzah, ya toh, musab muzah luru, maka nek secara logika nek sampean ngusap muzah iku sing diusap ngisore apa ndure? Ngisore, karena ngisore sing reget. Tapi agama memudahkan dengan sampean ngusap ndure, gak perlu ngisore. Padha karo wudu kuwi mau. Jadi opo sithik-sithik kudu logika, sithik-sithik kudu logika. Makanya kadang-kadang dadi wong bodho iku termasuk nikmat. Nah ya. Kadang dadi wong bodho iku nikmat. Ora usah mikir apa-apa. Sing penting apa dawe kiai nek iku nasab sanad nasab ilmune jelas pokoknya manut kan. Pokoknya madep mantep ngono manut karo kiai wis. Enak dadi wong bodho iku. Engko ya manut guru iku paling penak. Niku salah satu fadilah dadi wong bodho. Wis sampean gak mikir-mikir banget ya ta. Nah. Pokoknya ngaji, ditekoki wis pokoke ngono kuwi mau. Allah iku ada enggak? Ya ada. Lah buktinya apa? Pokoknya aku tahu ngaji ki ono. Lah sing marahi sapa? Guruku. Lah gurumu sapa? Ya gurune guruku. Lah gurune gurumu. Ya gurune guruku. Kowe nak dadi wong bodho. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ja'alaha lan dadekake sinten Allah ing ummik tahinnu welas sapa alaika ing ngatasé sira wa turdi'u kalan nyusoni sapa ka ing sira. Oke enek wong seorang ibu sing gak welas karo anake ku gak ono. Tak kira ya gak ono. Nek dhek beres lho ya. Nek ra beres wallahu alam. Bahkan ketika seseorang itu dia non sewu, dia kurang secara akalnya, ketika sama anaknya tetap sayang, tetap nganggap anak, gitu, tetap nganggap anak. Itu wes fitrah yang sudah diciptakan oleh Allah untuk manusia. Wa turabbika lan didik sapa ka ing sira. Jadi penting ya, ibu wong wadon, Mbak, iki rungokno tenanan iki. Aja ganggu-ganggu tok gak kepangge. Iki tenanan iki. Penting seorang perempuan itu cerdas. Maksudnya cerdas iku piye? Pinter agama. Iku pertama. Karena apa? Al-ummu madrasatul ula. Ibu itu sebagai sekolahan pertama bagi anak. Karena yang pertama didik iku bapak atau ibu? Ibu. 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun, bahkan sampean ngerti nek ibu-ibu ngeterne ning PAUD, sing sekolah anake apa ibuke? Ibune melu sekolah. Kuwi lho kuwi dingenekne. Sing lomba iku ya ibune. Anak ora jawab apa. Tapi penting perempuan iku iso ngaji ku penting. Makanya kok enek sing ngomong ngopo kok ngaji terus engko anake ku dadi enggak bergizi, enggak ngono. Enggak gitu. Bergizi dan ngaji itu dua hal yang berbeda. Karena nek ngaji iku sing diberi gizi itu apa? Hati dan otaknya. Makanya saya selalu bilang wong muslim ku kudu sugih. Sehingga nek ngaji ra mikir apa-apa selain ngaji. Lah sing iso didik anak iku sapa? Ibu. Makanya banyak ulama yang mengatakan, Kang,
nek kowe golek jodoh, nek kowe golek jodoh, sampean kudu ngerti wateke ibune. Karena kenapa? Sing didik anak iku ibu. Sama juga, Mbak, nek sampean iku goleki jodoh, kowe kudu ngerti bagaimana perilaku anak tersebut kepada ibunya. Ojo gangge-gangge, sampean gangge-gangge bar ngono surat-suratan. Yang ini iki lho, ngaji ra tenanan iku yo. Ngono kuwi marai ya. Nah, maka penting ibu isok ngaji ku penting. Ibu cerdas iku penting. Makanya mondok lagi 3 tahun pengen mulai pengen ndang rabi, ngapain? Yo minimal ku yo 10 tahun. 6 yo, ya kan diomongnya ya 6 ya. Padha karo wingi ya. Saksine sampean kabeh. Gitu. Gitu loh. Makanya sing yang menentukan maju mundure bangsa bahkan ya. Yang menentukan maju mundure bangsa iku wong wadon, ibu. Karena ibu iku sing ngajari pertama jujur. Ibu sing ngajari pertama tata krama, ngajari maem. Karena hampir 24 jam anak iku sadurunge umur 7 tahun iku mesti karo ibu nih, hampir 24 jam. 5 tahun ke bawah 24 jam sama ibu. Neng golek sang utok neng bapak. Sehingga ketika 7 tahun malih bapak lagi melu ngajari apa? Salat. Ngajari apa diskusi masalah tauhid. Ku bapak. Tapi sing ngajari pokok dasar kabeh kuwi mau, tata krama, adab, cara mangan, cara hidup iku sapa? Ibu. Gitu. Ibu. Makanya penting wong wadon iku ngaji, wong penting wong wadon mondok iku penting. Ngaji ya toh, tenanan. Karena sing bakal didik anak iku pertama itu ibu, madrasatul ula. Makanya sampean iku ojo gampang kebujuk, alah kebujuk kata-kata manis ku gak usah, Mbak. Oke, tenang wae. Wa takhafu lan nguatirake sapa ibu alaika ing atase sira. Ibu senane kuatir. Ku anakku piye yo? Anakku piye yo? Anakku iso ora yo? Ya iku ya itu yang saya rasakan ya kan ketika mondok ya kan. Ketika mondok yo ibu saya kuatir. Engko piye yo? Nah, digundul piye yo? Aku sing digundul, ibuku sing nangis. Aku yo kercengengas ngarep kantor keamanan. Sing loro ati sapa? Ibuku. Padahal anak yo biasa wae. Tapi yo ngono kuwi jenenge fitrahe ibu. Ibuku dahar neng dalem ngono. Nangis. Anakku mangan apa ya? Dan iku tenanan. Iku tenanan. Makanya sampean iku nek mondok iku sing tenanan. Aja gur gawe rekosane wong tuwa wae. Mingkul li syai'in saking saben-saben suwiji yukdi kakang melarati ka ing sira. Wa jalalan dadekake sinten Allah abaka ing bapak ira yuhibbu ka ing demen ka ing sira. Wayat abulan capek iki apa basa Jawane yo? Ora aja kesel lah kae enak men. Sayah kan. Wayat abulan capek ngono lah. Gen basa katerbane capek soalnya. Wayat abu. Sampeyan kok gak terima ngono to? Wis sampeyan ku manut wae, kandhane manut to. Wayat abulan capek sapa abak. Wayat juma'u lan ngumpulake sapa ab laka maring sira almala ing bondo. Wong tua iku bapak iku yo wis piye carane rekasane yo kesel dan lain sebagainya golek bondo dinggo anake.
Wong tua iku golek bondo ya dienggo anake itu sapa neh? Mesti dienggo nabung, dienggo anake, ya toh. Dienggo nyekolahke gen anake iku mangan enak dan lain sebagainya ya bapak. Nah, pengorbanan bapak itu ya itu capek dan lain sebagainya dienggo anak. Terus bareng ngono, oh ojo sampean terus mari ngono enek pemikiran, oh bapak kan kesel dienggo nggak tinggu aku berarti duitku tak entekne wae ya ngono menghormati capeknya orang tua gak ngono gak ngono ya. Sampai ngono sowo mangate ya makanya sampean iku neng kene iku dilatih poso dilatih tirakat dilatih ngempet ngempet dawa nafsu mangan weteng iku diempet carane pondok tapi saiki wong mondok iku lemu-lemu ya Allah delok pipine Farhan iku cempluk-cempluk nih, Masya Allah. Zaman biyen kan kuru-kuru kayak kurang gizi ngono. Tapi saiki Masya Allah lemu-lemu nah. Iku tirakat ora roh. Iku ngono nek poso ngono kita ya rada enek mokele ngono kita. Sing liyane ibadah aku pengen ibadah. Lah ibadah ket kapan ket isuk teko manjing arep ngasar. Apa ibadah turu. Ila antak baro maring ayen to dadi gede sapa sira wa ta'khudahu lan ngalap sapa sirahu ing mal bi ghairi ta'abin kelawan tanpa susah sampean wis entuk jatahe wong tuwa wa yahrimalan ngrekso sapa ab nafsu ing awak dhewe ne ab wa yu'ti kalan paring sapa ab ka ing sira wa yasrifalan bayarake sapa ab alaika ing atase sira fil madrasati ing dalem sekolah. Bapak ngumpulke duit dienggo bayari sekolah. SPP-ne dikekne kon bayarne malah ditilep dhewe. Ngono kuwi enek. Padahal ning pondok iku dilatih mandiri. Gitu. Sampai tinggal wenake. Wa utai Allah iku alladzi dzat. Ja'ala kang dadekake sapa alladzi. Setelah menciptakan orang tua, Allah juga menciptakan muallimaka ing gurune ira. Yu'allimuka kang ngulang sapa muallim ka ing sira. Al-qira'ata ing maca wal kitabata lan nulis wal adab lan adab. Wal uluma lan pira-pira ilmu. Wa yurabbi lan didik sapa muallim ruhaka ing ruhe ira tarbiyatan kelawan didik hasanatan kang bagus yuhibbuka kang demen sapa muallim ka ing sira li ajliha krana arah tarbiyah sapa annasu menungso. Allah itu yang menciptakan guru. Allah itu yang menciptakan menghendaki ada orang yang alim, ya toh? Dan dia itu menjadi guru gurunya menungso. Nah, so padha kayak sampean ning pondok, sampean ning kene ditakdirkan oleh Allah mondok di sini untuk guru. Sing insyaallah sanate itu nyambung teko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ancen mondok iku yo ngono kuwi. Yo apa anane? Kadang turu nang masjid, turu gak nang kamare. Yo wis ngono kuwi. Memang tirakat. Nek nyaman iku gak nang pondok.
Neng di hotel. Arep subuh enek sing nangeni, ya kan. Moro-moro ditangani malaikat maut. Nah, makanya penting juga. Karena Allah Allah juga lah yang membuat guru itu mempunyai rasa sayang kepada murid. Allah gurunya lo galak. Lo, galak guru itu rasa sayangnya guru. Gitu loh. Ketika sampean itu enek sing bener nih ketika salah, ketika sampean masih ada yang menasihati ketika salah, nggih, ketika masih ada yang meluruskan ketika sampean bengkong, berarti kula masih perhatian gitu, masih memperhatikan sampean, masih sayang. Beda ketika sampean wis dicul nih, urip karemu ra urip yo karemu, bodoh karemu yo pinter karemu, mlebu karemu ra mlebu karemu. Neng kene kan ora. Sampean kudu sekolah, nganti ono absen, nganti ditakzir, gitu. Sampai enek takziran, gawa kudung sing beda mbake. Enek sing dijejer 30 menit, 45 menit, sak jam. Ngono ki ora mari-mari. Sesuk yo baleni neh turu maneh. Nanti digoleki gurune, didukani. Sampeyan ngopo ora sekolah? Ketileman. Wah. Iki ibarah ketileman ini juga ambigu menurut saya. Karena modelnya sampean keturun atau ketileman iku mapan, nggawa bantal, selimutan. Iku gak ketileman, gak keturun, ancen sing aja turu. Ngono. Apa sampean? Kula keturun. Wah. Wong salat wae nek keturun wae oleh kok mosok sekolah gak oleh, gak ngono. Sampean masare keturune kuwi dalam keadaan nyaman, mutamakin. Nah, makanya penting, demen pada guru itu penting. Yo. Nah, demen kepada guru, ya. Demen kepada guru gitu kan. Demen kepada guru itu kenapa menjadi penting? Karena kita nggak tahu barokah ridhone guru itu kapan wujudnya, itu kita nggak bakal tahu. Ketoke sampean didukani bae. Loh, ini cerita tenanan ya, cerita tenanan. Loh, sampean murid kakak kelas sampean sing biyen-biyen gitu kan. Nang kene iki yo digundul iki ben bulan. Digundul ben bulan. Ngono ritek sik utang gundul. Digundul konangan meneh digundul. Tapi sirahe sik resik. Berarti utang gundul bulan depannya. Didukani kaya piye, kabur sing sembarang kali, rokok, konangan dan lain sebagainya. Balik teko omah lho dadi imam. Balik teko omah dadi imam. Makanya kemarin saya bilang, seelek-eleke ya, seelek-eleke wong sing tumbuh kembang di dunia yang di dalamnya itu diulang adab, diulang ilmu, mesti saya ono barokai. Gitu loh. Saya ono barokai. Sampai neng pondok ini ngomong shin wae gak kena. Shin, sha, kaya gusah pitik, sha, sa, sha, sa. Nga. Teko omah iku lho, teko omah lho sing paling fase. Ya, teko omah lho paling fase. Nang kene ketek lelar turu. Lho, aja disawang ketoke Kang Saroful gitu kan. Ben bengi lari malam gitu kan. Bareng konangan dan lain sebagainya. Kita nggak tahu lulus teko kene 10 tahun ke depan dadi mudin ning Semarang gitu kan. Kang Kholik gitu. Neng omahe kono dadi referensi nek wong golek hukum. Niki pripun Pak Ustad. Wah. Padahal nek Kang Kholik ditakoni yo golek ning Google. Tapi kan wis ketok gayane sih gitu kan. Masya Allah gitu kan. Nah, itu barokah dungane kita itu nggak bakal tahu sampai mana barokah doane guru. Kita nggak bakal tahu. Sampai kan nggak bakal ruh. Gurumu iku nek bengi ku tahajud
terus dungakne sampeyan wiridane koyo apa kan sampeyan gak bakal ro. Sing penting sampeyan turu digugah gitu kan. Terus subuh ya sik ngantuk ngono kan. Didukani rodok kesel dan lain sebagainya. Tapi sampeyan gak bakal ro. Makanya demen marang guru itu penting. Bahkan beberapa ulama itu berpendapat demen marang guru itu di atas demennya marang wong tua. Soale sing ngajar sampean iku sing ngenalno sampean surga neraka iku guru. Sing iso sampean iso tafsir dan lain sebagainya itu guru. Sing ngenalno hukum iku guru. Makanya penting kita itu demen bareng guru. Walau utai Gusti Allah. Huwa utai Gusti Allah iku ladzat. Khalaqa kang nyiptakake. Sinten Allah ka ing sira ala syaklin ing atase bentuk. Ahsana kang luwih bagus minasyakli saking bentuk. Alladzi yasakl. Khalaqa kang nyiptakake sinten Allah fihi ing dalem syakl kullah hayawanati ing saben-saben pira-pira kewan. Sampeyan kan diciptakan sebaik-baiknya ciptaan. Lebih bagus daripada kewan. Bi an ja'ala kelawan ayen to ndadekake sinten Allah laka maring sira al-lisana ing lisan lil kalami maring ngomong atau yibi kang bagus wal yadaini lan tangan luru li amali kullima maring pekerjaan betul nggih di amali kullima maring pekerjaan saben-saben barang tahtaju kang butuh sapa sira ilahi maring ma minal manafi'i saking pira-pira manfaat warijlaini lan ing sikil luru lil masyi maring laku fitola birizki ing dalem golek rizki rasa ado-ado ning kene enek luru malah ning kene siji sing rizki sing gak tau adus siji ne rizki sing ra tau turu senengane ning makom tapi saiki wis pindah jare walaine ini lan tangan loro lil basari maring delok wal udhunaini lan ing kuping loro li sam'i maring rungu wa khassa kalan ngususake sinten Allah ka ing sira bil akli kelawan akal. Manusia itu dikhususkan untuk mempunyai akal. Nah ini loh keistimewaan manusia itu diciptakan dengan paling lengkap. Allah menciptakan malaikat itu dengan akal tanpa nafsu. Dan Allah menciptakan hewan, ya makhluk dengan nafsu tanpa akal. Allah menciptakan jin, Allah menciptakan iblis, Allah menciptakan setan dengan lebih banyak nafsu daripada akal. Dan sedangkan manusia diciptakan seimbang antara akal dan nafsu. Makanya nek menungso kok lebih mengedepankan akalnya, ya, mengedepankan nafsunya daripada akalnya, maka akan keblasuk. Nah tapi nek sing ngandelne akal, maksudnya akal di sini adalah akal pikiran itu hati nurani, yang dimaksud itu hati nurani. Maka wong sing ngandalke nafsune bisa dikatakan dia lebih buruk daripada kewan.
Tapi nek ngandelne akal, hati nurani, maka sering dikatakan dia itu baik banget seperti malaikat. Tapi aku gak patut setuju. Baik seperti malaikat itu gak patut setuju. Karena kenapa? Malaikat itu sujud maring Kanjeng Nabi Adam. Kok iso sampean dipadani karo malaikat? Ya nuwun sewu, malaikat iku sujud maring manung. Nah, sujudnya karena apa? Ta'ziman. Ta'zim karena ilmu. Wa 'allama Adam al-asma'a kullaha. Makanya wong sing paling ya, orang yang paling bermanfaat, orang yang paling didemeni oleh masyarakat sing duweni ilmu. Tapi dibarengi karo akhlak. Makanya kan sing sering diwaca karo Kang Randy kan sing yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Angger kerok pokoknya kuwi terus. Yafsahillah pokoknya ngono kuwi terus pokoknya. Soalnya gak ngerti lagu sing ya ora istiqomah. Istiqomah. Benar, memang akan diangkat derajatnya. Orang alim, orang yang akhlak, orang yang soleh, gitu loh. Orang alim dibarengi akhlak itu soleh. Bismillahirrahmanirrahim. Makanya kok bingung aku wong mondok gak kerasan iki yo bingung. Kula pengen neng SMK. Kula pengen neng SMA. So, lho ngapa neng SMA? Teng SMA Mbak ayu-ayu. Ya. Gak ngerti ayune Mbak Pondok iku dunia akhirat ya. Makane Mbak Pondok iku ojo obral murah. Sampeyan ku neng kene. Tinggi derajate. Ojo obral murah, sampeyan ku wis ayu njaba jero dunia akhirat. Ojo diamini, dilakoni. Amin itu ora dilakoni tetep suratan we. Ya toh Kang Mufti. Kita rada kantuk nek disenggol kan melek. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, gunanya akal itu untuk apa? Liat jeli antafhama. Ento arah faham. Sopo sira bihi kelawan akal. Faham opo al khaira ing bagus. Wa syarra lan ala. Wa ta'rifalan ngerti sapa sira bihi kelawan akal at-thayyiba ya ing bagus. Waradi akalan ing ala. Ya kudune wis ngerti. Bagus mana yang baik, mana yang jelek. Wa tahkumalan bisa ngukumi sapa sira bihi kelawan akal ala jami'il maujudati ing atase sekabehane barang kang wujud. Makanya dalam pembukaannya Imam Abu Hanifah. Dalam pembukaannya Imam Abu Hanifah itu Adinul Islam makulun. Agama yang paling masuk akal. Ini dalam pembukaannya Imam Ibu Hanifah ya. Apa mau? Agama yang paling masuk akal itu adalah agama Islam. Maka orang yang tidak menerima agama Islam maka patut dipertanyakan akalnya dan kecerdasannya. Karena paling masuk akal. Lah buktinya wudu gak masuk akal. Loh, wudu masuk akal. Wudu masuk akal apa untuk memudahkan? Nek digolek masuk akal lho ya. Sing ngentut bokongnya sing diropi raine yo. Ya karena nek sampean isin kan sing ditutupi kan tetap raine. Menjadi perwakilan kan wajah. Gitu. Kalau digolek nek diotak-atik matuk yo bakal enek kan gitu. Otak-atik matuk gitu kan. Karena ya paling masuk akal. Nah tapi kan Allah nggak ada wujudnya.
ketika Allah dipaksakan ada wujudnya, maka itu bentuk nuksonnya Allah, bentuk kekurangannya Allah. Nah buktinya apa? Ketika ada Tuhan diwujudkan dalam bentuk apapun, maka menjadi berkurang nilainya. Paham nggak? Karena apa? Keberagaman manusia. Nah saya kira wong sing berkulit hitam, aku pengen Tuhanku itu berkulit hitam, mau berkulit putih. Kan gitu. Sing orang Eropa berkulit putih, aku menggambarkan Tuhanku berkulit putih. Pokoknya ganteng ku ini. Kan akhirnya digambarkan Tuhan itu ganteng dan lain sebagainya. Akhirnya apa? Menjadi nukson. Lah kok gambari Tuhan malah akeh. Kan gitu. Nah, maka ketika wujudnya Allah yang tidak mewujud ini menjadi apa? Kesempurnaannya Allah. Nah, paham nggak? Coba pertama seperti abad ya. Yo, ken suwe ngono lho. Lah mosok biasanya kan cepet. Bismillahirrahmanirrahim. Watan tafi'a, nggih, betul nggih. Watan tafi'a. Lan bisa manfaat lan bisa ngalap manfaat sapa sira bi kelawan akal. Fi ma'isyatika. Ing dalem pengupa jiwane sira. Pengupa jiwa itu untuk hal-hal yang membuat kita itu hidup, termasuk di situ mencari makan, ma'isyah itu ya, mencari pengupa jiwa itu ya, dalam hal pekerjaan, makanan, tempat tinggal, itu ma'isyah, tempat tinggal, pekerjaan, pokoknya kebutuhan primer itu disebut ma'isyah. Bahasanya pengupa jiwa. Wa huwa utai Allah iku alladzi zat khalaqa kang nyiptakake sapa alladzi laka maring sira al ardo ing bumi. Wa ajrolan milikake laka maring sira fiha ing dalem ard al anhara ing pira-pira bunahar. Oke. Al anhara ing pira-pira sungai. Wal bukhura lan pira-pira segara. Wa ambatalan nukulake sinten Allah laka maring sira fiha ing dalem ard annabata ing pira-pira tetukulan wal asjar lan pira-pira wit-witan. Jelas Allah menciptakan segala hal ini untuk kita manfaat. Makanya kan dalam ayatnya wa ma khalaqna hadza batila, dan kita tidak menciptakan dunia dan seisinya ini, manusia dan lain sebagainya itu untuk sesuatu yang keguyonan. Kami tidak menciptakan segala hal ini untuk karena iseng, karena gabut, enggak Allah gabut terus menciptakan manusia, bumi dan enggak. Wa ma khalaqna hadza batila. Enak bapak-bapak tak kan? Bapak-bapak enak sing ngaji. Enak sing hadir. Hah? Sing teng pendopo. Hah? Terus coba dilihat Kang, ada enggak? Ada bapak-bapak enggak? Wonten. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu rahimallahu taala wa nafa'ana bi ulumi bidarini amin. Wa tashrabu minum sapa sira alma ing banyu alhulwa kang seger. Yo, salah satunya enek aqua le mineral gitu. Yang ada manis-manisnya, jadi ini kan ngono. Ya sapa ngerti kan iki online terus kita sebut le mineral terus enek sponsor ini. Ya sapa ngerti. Yo diamini wae gitu. Le mineral dienggo ngaji kan barokah. Wa ta'kululan mangan sapa sira minan nabatati saking pira-pira tetukulan wal athmari lan buah pira-pira buah-buahan.
Semua bisa kita manfaatkan. Asal kita manfaatkannya itu tidak berlebihan. Yo mangan ning ojo banget banget. Ya apa sing halal ya dipangan sing halal wae, sing haram gak usah. Wis bagiane dhewe iku halal. Mau sampean melu-melu mangan ciu, mangan ngombe ciu, ngombe arak, ngombe bir, terus setan mangan apa? Mosok teh. Kan juga mesakno gitu loh. Mesakno. Wa tamatta'u lan bisa seneng sapa sira biru yatil hadaiqi kelawan ningali piro-piro persawahan wal basatini lan piro-piro tetukulan. Sampean mulai delok sawah ijo-ijo ngono kan ya seneng. Delok kebun perkebunan ngono ya seneng. Nganti goncengan teko ning jamus delok ijo-ijo ngono kan ya seneng. Seneng mbuh seneng krana ndelok ijon-ijon, mbuh seneng krana digon. Ya moga-moga seneng delok ijon-ijon. Masya Allah wa ma khalaq tahada batila. Ya kan? Eta-eta yang ngono, walaupun janjian. Tapi saiki wis kene sing tau neng jamus. Soalnya cedak neng kene wedi konangan. Mbok pindah neng ndi karo aku. Nek tau ngomong. Sopo sing sering tau ngomong. Ya engko tak coba dolan ning rono lah. Enek opo ning kono. Apa? Bismillahirrahmanirrahim. Ayuhal waladu, he anakku. An-naji bukan bagus-bagus. Kok sampean gak protes to, Mbak? Wong kok ya bagusnya koyo gini, Masya Allah kan. Yo, kriteria nggak bagus ku apa? Kan gak enek. Sampean kan diciptakan sebagus-bagusnya makhluk. Kan gak enek kan irungnya sing madhep mendur gak enek to? Kupingnya yang batuk gitu kan. Kan gak enek. Sampean ku Masya Allah. Lah mau kan wis muji mbak ya saiki muji Kang. Bismillahirrahmanirrahim. Iklam weruwa sapa sira. Yen anallah temen stune Allah iku alladzi zat khalaqaka kang nyiptakake sinten alladzi ka ing sira. Huwa utai Allah iku alladzi zat a'taka kang paring sinten alladzi ka ing sira. Kula hadhi ni'ami ing saben-saben ikilah pira-pira nikmat. Wa ghairu halan sakliyane nikmat. Fayalzamuka mongko wis nglazimake ka ing sira apa antu azzimahu ayen to ngegungake sapa sira ing Allah. Wa tahtarimahu lan ngurmati sapa sira ing Allah. Wa tuhibbahu lan demen sapa sira ing Allah. Aksara kang luwih akeh min ta'zimika saking ta'zime ira wa ihtiramika lan ngurmatine ira wa mahabbatika lan demene ira li abika maring bapak ira wa ummika lan ibune ira wa muallimika lan maring gurune ira. Maka mencintai Allah itu di atas mencintai orang tua, di atas mencintai guru. Kenapa seperti itu? Karena Allah yang menciptakan semuanya ini. Allah menciptakan bapak, Allah menciptakan ibu, Allah menciptakan guru.
maka Allah yang berhak, zat yang paling berhak untuk lebih dicintai. Makanya kan dalam satu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Thalathun man kunna fihi wajada halawatal iman." 3 orang yang mendapatkan manisnya buah daripada keimanan. Yang pertama adalah ayyakunallahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimman siwahu. Yaitu seseorang yang menjadikan Allah dan Rasulnya lebih dicintai daripada selain daripada keduanya. Berarti kita wajib memposisikan Allah, ya, dan Rasulullah, ya, kita wajib memposisikan Allah dan Rasulullah itu, cinta kita kepada Allah dan Rasulullah itu di atas cinta kita terhadap selain daripada keduanya. Berarti kita lebih cinta kepada Allah dan Rasulnya timbang orang tua. Kita lebih cinta kepada Allah dan Rasulnya timbang guru. Kita lebih cinta kepada Allah dan Rasulnya timbang demenan istri dan lain sebagainya. Loh, kenapa seperti itu? Karena Allah menciptakan. Itu yang pertama. Yang kedua gini. Logikanya gini. Sampeyan itu tresno karo bapake sampeyan, tresno karo ibuke sampeyan kan karena ibuke sampeyan sayang karo sampeyan, gitu. Nyangoni sampeyan, gitu. Bapake sampeyan nyangoni sampeyan, makanya sampeyan tresno. Bapake sampeyan melindungi sampeyan, maka sampeyan tresno maring bapake sampeyan. Tetapi Allah memberikan lebih daripada itu semua. Allah memberikan nyawa kepada sampeyan. Gitu. Allah memberikan bahkan Allah menggratiskan oksigen. Bayangin nek oksigen kalau ning rumah sakit bayar. Piro iku per bulane? Bulanane sampean bayar nih malaikat Mikael gitu kan. Terus sing nunggak moro-moro oksigennya diputus. Nah, bingung gitu. Nah, bingung lagi gitu. Tapi Allah enggak gitu kan. Allah memberikan oksigen secara gratis, cuma-cuma. Allah menurunkan air dari langit, terus akhirnya tumbuh macam buah-buahan dan lain sebagainya. Akhirnya kita mendapatkan rezeki. Maka menjadi hal yang lumrah kita itu lebih mencintai Allah daripada mencintai orang tua. Apa meneh kok sampean mendahulukan demenane sampean daripada Allah? Masya Allah. Ini musibah, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Wong kemarin kan gini ya, la ta'ata lil makhluk fi maksiatil khaliq. Tidak ada taat kepada makhluk ketika itu bermaksiat kepada Allah. Nah, maka menjadi penting demen pada Allah. Maka orang yang mendapatkan manisnya keimanan itu dia memposisikan Allah dan Rasulnya itu lebih dicintai. Loh, kenapa Rasulullah lebih dicintai daripada orang tua? Rasulullah kan kita nggak pernah lihat muka Rasulullah, kan gitu ya. Kita secara logika kan gitu. Kita nggak pernah melihat muka Rasulullah. Kita nggak pernah langsung berhubungan dengan Rasulullah. Tapi kita harus cinta pada Rasulullah. Karena Rasulullah adalah manusia yang bisa menyelamatkan kita di dunia dan di akhirat. Loh, sampean demen marang Rasulullah, Allah memudahkan rezekinya. Contohnya apa? Lewat sholawat. Sampean sholawat pada Rasulullah, Allah balas 10 kali lipat daripada satu sholawat. Dan bayangkan sampean sholawat bendino. Dan kenapa kita menjadi penting cinta pada Rasulullah? Karena Rasulullah yang mencontohkan bagaimana birrul walidain. Rasulullah mencontohkan bagaimana menyayangi makhluk. Nah, maka cinta itu pada Allah dan Rasulnya. Bukan berarti terus sampean teko ngomah, aku gak tresno karo bapak ibu. Wah, enggak gitu. Karena orang yang cinta pada Allah dan Rasulullah pasti mencintai orang tua, gitu loh. Li'anna Allah krana temen setune Allah huwa utawi Allah iku alladzi zat khalaqahum
kang wis nyiptakake sapa ladzi hum ing kabeh kuwi mau abika wa umika wa muallimika mislama sepadane barang khalaqa kang nyiptakake sapa ladzi ka ing sira wa ja'alahum lan dadake sapa ladzi hum ing kabeh yuhibbuna kademen sapa kabeh ka ing sira wa yurabbuna kalan didik sapa kabeh ka ing sira karena perantaranya ya wasilahnya karena Allah membuat semua itu menjadi demen pada kalian semua. Fallahu mongko utai Gusti Allah subhanahu maha suci Allah wa ta'ala maha luhur sinten Allah. Huwa utai Allah iku al awwalu zat kang pertama fi ta'zimi ing dalem oleh den gungake. Wa min ta'zimi lan sebagiane saking ngegungake Gusti Allah iku antam tathila ayen tong lakoni sapa sira awamirahu ing pira-pira perintah Allah wa ta'malalan nglakoni sapa sira kullama ing saben-saben barang amara kakang perintah ka sinten Allah ka ing sira bi amali kelawan nglakoni nimah wa tajtani balan ngedoi sapa sira fi'la kullima ing nglakoni saben-saben barang nah kakang wis nyegah sinten Allah ka ing sira an fi'li saking nglakoni nimah ngegungake Gusti Allah itu cukup dengan sampean itu menjalankan segala perintahnya, menjauhi segala larangan. Apa sing dilarang ke, apa yang dilarangkan, apa yang dilarang oleh Allah ya dijauhi. Perlu difahami dengan betul ya, memaknai menjauhi larangannya, menjalankan perintah. Imtithal itu dari kata misal. Misal itu apa, contoh. Imtithal itu mengambil contoh dari Rasulullah, bagaimana Rasulullah melakukan pekerjaan itu. Yang diteruskan oleh sahabat, tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama sampai kepada kita. Awamir, ya. Imtithal itu berarti melakukan saklek seperti yang Allah perintahkan. Allah memerintahkan sholat. Tidak ada tawar-menawar. Allah perintah itu zakat, tidak ada tawar-menawar. Allah merintahkan puasa, tidak ada tawar-menawar. Gitu. Paham ya? Wajtinab nawahi berarti ngadoi. Ngadoi itu apa? Menjauhi. Bukan tidak melaksanakan, bukan. Tapi kalimatnya menjauhi. Dekat pun tidak. Bukan menggunakan kalimat tidak melaksanakan, tapi jenenge ngadoi itu kan dekat pun tidak, apalagi sampai melakukan. Nah, paham ya? Bismillahirrahmanirrahim. Idza 'azamta ari kalane wis ngegungake sapa sira khaliqaka ing penciptane ira wa tamsalta wamtasalta lan nglakoni sapa sira awamirahu ing pira-pira perintahe khaliqaka yukti kaya bakal paring sinten khaliq gak enak nek khaliq ganti Allah we yukti kakang bakal paring sinten khaliq ka ing sira aksaru mimma nggih gitu nggih. Aksaru mimma kang luwih akeh tinimbang barang. Atau kakang wis paring atau kakang wis paring sinten Allah ka ing sira wa yuhibbuka lan demen sinten Allah ka ing sira. Itu bentuk rahmat Gusti Allah. Ketika kita taat berbuat baik, maka Allah akan memberikan kebaikan yang
melebihi kebaikan apa yang kita kerjakan. Contohnya gini dalam hadis Kanjeng Nabi itu kan, nek kita berazam, ketika seseorang itu berniat untuk melakukan kebaikan, maka diganjar satu ganjaran walaupun dia tidak melakukan. Dan ketika dia melakukan apa yang dia niatkan tersebut, maka Allah lipat gandakan 10. Berarti untuk berapa? 1 untuk niat, 10 untuk pekerjaannya. Tetapi beda dengan keburukan. Ketika seseorang mempunyai niat buruk, tetapi dia tidak melakukannya, maka dia tidak diganjar dosa. Tidak mendapatkan dosa karena tidak melakukannya. Dia dapat ganjaran ketika dia melakukannya. Tetapi dosanya apakah dilipat gandakan oleh Allah? Enggak. Hanya sesuai dengan kadar dosa yang dia lakukan. Nah, itu bentuk rahmati Gusti Allah. Gitu loh. Wa yuhibbu lan betul nggih? Oh, wa yuhabbibu lan demenake sinten Allah fika ing dalam sira jami al khalqi ing sekabehane makhluk. Intine nek wong iku apik ya pastine semua makhluk bakal demen lah. Gitu. Rata-rata ya ora kabeh, mayoritas manusia itu suka dengan hal-hal yang baik. Lah aku berbuat baik, tapi kok isih digedingi aku berbuat baik, tapi kok masih ada yang tidak suka. Yo maklum Kanjeng Nabi wae sing apik koyo ngono. Oke sing gak seneng, apa meneh sampean. Lah sampean ki sapa? Kan ngono. Nah sampean enek sing gak nyenengi yo wis. Nah tapi gak senengi krana apa? Nek krana kebaikan berarti sing konslet sing gak seneng. Tapi nek sampean gak disenengi krana budi pekerti yang kurang baik, ya berarti sampean muhasabah diri, sampean koreksi diri, gitu. Sampean gak disenengi, wah aku gak gelem mendengar apa kata orang lain, padahal mereka gak seneng, mergane sampean gak tawadus. Ambune gak enak, aku tidak akan mendengar apa kata orang lain. Aku ingin seperti Luqman Al-Hakim. Sekian salah neh. Angel. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yuwassi'u lan jembarake sinten Allah laka maring sira rizqa ing rezeki. Wa yakunu lan ono sinten Allah ono iku hafizaka. Zat kang ngreksa ka ing sira. Fi kulli waqtin ing dalam saben-saben waktu. Makanya penting. Allah itu yang menjaga kita. Maka kita doa kepada Allah. Makanya kan dalam suatu hadis barang siapa yang keluar dari rumahnya dan dia mengucapkan bismillah la haula wala quwata illa billahil aliyil azim, maka tidak ada makhluk di dunia ini yang bisa mencelakakan dia kecuali takdir Allah. Nah, makanya ya mulai sekarang sampai bentuk godaan bismillah la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Sampean teko omah, metu sangka omah bismillah la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Metu ke kamar, mulai. Nah, mulai doa-doa harian. Ketika bercermin Allahumma kama hasanta khalqi fahassin khuluqi. Nah. Doain kamar mandi bareng. Salah satu cerita dari Syekh Sudes, tahu ya Syekh Sudes ya? Amalan beliau tuh simple. Amalan beliau tuh simple, yaitu melakukan doa harian. Sehingga orang tuanya itu mendoakan dia soleh. Dari permulaan apa? Dari permulaan beliau itu
masuk kamar mandi itu doa, keluar kamar mandi doa, maka didoakan oleh gurunya, kamu akan menjadi orang yang alim dan soleh. Jadi imam Masjid Haramain, menjadi imam masjid, tapi masjidnya masjid di Makkah. Perkara keluar kamar mandi nggawa donga, karena bentuk kealiman dan kesolehan beliau. Sampai kan neng kamar mandi kan nggawa nih surya. Terus keluar menjadi laki-laki yang sampurna. Gila ditakoni, apa kuwi putih-putih? Obeng Gus. Bahasa ditelok putih-putih nek tulisane sampurna. Aku lagi ro enek obeng sing mereknya sampurna ya lagi ning Syarifatul Ulum. Ndelalah. Ndelalah ini ndelalah. Ora nejo. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu rahimallahu taala wa nafa'ana bi ulumi fitarini amin. Ya bunayya hinggir anak lanang ingsun. Oh salah ya. Ya. Ya wis. Mingkul lima. Saking saben-saben barang. Yuk di kang melarati apa ma. Fil laili ing dalem wektu wengi. Wa nahari lan waktu rino. Allah yang menjaga. Makanya salah satu doa ya, salah satu doanya surat yang dianjurkan oleh Rasulullah sebelum tidur ya, itu ayat kursi. Setelah itu kulhu, terus falak, terus binas. Nah, itu untuk menjaga kita dari hal-hal baik itu manusia maupun yang tidak manusia. Nah, sehingga makanya nek arep turu iku gak jagongan. Ya wudu, mari wudu iku donga. Ayat kursi, kulhu, falak, binas. Dadi ki nek mati lampu gak kesurupan. Gitu loh. Bismillahirrahmanirrahim. Ya bunayya hinggir anak lanang ingsun. Innallaha tamastune Allah jallat Maha agung apa kudratuhu, kudroy atau kekuasaane Allah. Sakhara kang apa jenenge nglakokake. Nglakokake sinten Allah aryaha ing pira-pira angin. Wasuhubalan pira-pira mendung. Wasyamsalan srengenge. Wal qamara lan bulan. Wal kawakibalan bintang-bintang. Litak diati'amalin ginawe nglakoni pira-pira amal. Natijatuha kang utawi hasile amal iku hifdzu hayatina ngreksone uripe kita. Bagaimana Allah itu menjalankan angin. Dengan angin itu Allah mengawinkan mendung sehingga turun hujan. Bagaimana Allah mempergilirkan siang dan malam. Itu sebagai kekuasaannya Gusti Allah. Nah itu juga sangkalan bagaimana Nabi Ibrahim itu ketika bertemu dengan Raja Namrud, gitu kan. Orang yang mengaku bahwa dirinya Tuhan, gitu kan. Allah yuhyi wa yumit, Allah itu zat yang menghidupkan dan mematikan. Maka dibalas oleh Raja Namrud, ana uhyi wa umit, aku bisa menghidupkan dan mematikan. Diambil dua orang, satu dihidupkan, satu dilepas. Maka kata Nabi Ibrahim, yaj'alullah, Allah itu yushriku syams minal masyrik ilal maghrib. Allah itu memunculkan matahari
dari timur ke barat. Fa'ti biha minal maghrib. Maka kalau kamu Tuhan, buktikan dengan munculkanlah matahari dari barat. Bisa nggak? Nggak bisa. Apa yang dilakukan? Kurung. Nah, kurunglah orang ini. Kalah debat tapi ngurung. Nah, bagaimana? Wong Islam kudu pinter. Dengan Allah mempergilirkan siang dan malam itu untuk manusia bekerja. Siang untuk bekerja, malam untuk istirahat. Ya, yang tadi mungkin saya dengar di tafsir Al-Ibris sempat dibahas ya, bagaimana Allah kenapa Allah mempergilirkan siang dan malam. Ngono-ngono aku yo krungu lho, ngrungokne dek rumah sampe. Sampeyan sing ngaji turu. Wa nahnu utawi kita iku naroha ningali sapa kita ha ing kuwabeh ki mau. Mustamirrotan ingkang terus menerus ala amali ala amali ma ing atase amale barang umirat kang den perintahake bi kelawan ma ya fawajaba mongko wajib alaina ing atase kita nahnu ya kita anak malah yen tong amal sapa kita ma ing barang umirna kang diperintahake na ing kita bi kelawan ma wa najtani balan ngedoi sapa kita ma ing barang nuhina kang den cegah na ing kita anhu saking lakoni ma. Intine takwa. Bismillahirrahmanirrahim. Rasa dehem. Nek bar yo bar. Al-babu tawi iki kula bab ka asani kang pindho iku mahabbatur rasuli demen Kanjeng Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Wis ospek. Ya, wis ospek waktu imam tarawih dadi iso cepet. Qala dawu sinten Allah taala. Dawu rusulan ing pira-pira rasul. Mubasyirina kang gawe bungah wa mungdirina lan wong kang gawe peringatan li alla yakuna supaya ora ana apa hujjatun hujjah ora ana iku hujjah ba'dar rusuli sawise pira-pira rasul wa qala lan dawuh sinten Allah taala man utai sapane wong Sulaiman yuti' taat sapa man ar-rusula ing pira-pira rusul faqat atau amangka teman-teman wis taat sapa man Allah ing Gusti Allah. Wong sing taat marang Rasulullah otomatis taat marang Allah. Ya bunayya ingkir anak lanang ingsun. Innallaha taman satune Allah taala kang maulur sinten Allah. Lamma khalaqa samangsane nyiptake sinten Allah nyiptake Bani Adam ing Bani Adam. Ja'alahum dadake sinten Allah hum ing Bani Adam muhtajina ing wong kang butuh lil makili maring panganan wal masyaribi lan minuman wal malabisi lan pakaian wal masakini lan papan panggonan li hifdzi anfusihim krana ngreksa saking awak dhewe ne Bani Adam minal ju'i saking luwe wal ansilan ngelak wal baradilan adem wal harilan panas. Tsumma amarahum tumuli perintah sinten Allahum ing Bani Adam sapa jalla wa ala ayas'au ayen ta usaha sapa Bani Adam fil ardi ing dalam bumi wa ya'malu lan mergawe sapa Bani Adam biaidhim kelawan tangane Bani Adam litahsili hadhil makulat supaya ngasilake ikilah pira-pira panganan wal masyrubati lan pira-pira minuman wal malbusati lan pira-pira
pakaian wa ghairi lan sakliyane kabeh kuwi mau min kulli ma saking saben-saben barang lahu kedue ma madkhulun kan manjing fi hifdzil hayati ing dalem ngreksa kehidupan. Walakin Allah angin tetapi ini Gusti Allah taala khalaqa nyiptake sinten Allah anasa ing menungso minhum saking nas al khabitha ing elek wa thayyibu al khabithu kang elek wa thayyibu kang bagus wal qawiyyu lan kuat wa dhaifu lan abas fal khabithu mongko utawi wong kang elek yu'dhi ing larani sapa al khabith atau thayyiba ing wong kang bagus. Nah, wis biasa wis sunatullah sing elek itu nglarani sing apik ngrasani ngucilne dan lain sebagainya wa yadurru lan melarati sapa khabithu ing thayyib wal qawiyyu utawi wong kang kuat yaglibung lendeh ad-dha'ifa ing wong kang apes wa yadlimu lan aniaya sapa qawi hu ing dhaif wis biasa sing kuat itu ngidak-ngidak sing lemah wa ya'khudzulan ngalap sapa qawi haqqahu ing haqqe dhaif qahron kelawan meksa anhu saking dhaif falihada mongko krana ikilah arsala ngutus sinten Allah tabaraka wa taala ar-rusula ing pira-pira utusan bidyanati kelawan pira-pira agama wa syara'i'i lan pira-pira aturan al-ilahiyati kang bangsa apa ya kang bangsa pangeran ngono liyubayyinu supaya nerangake sapa rusul linnasi maring manungsa dadi Kanjeng Nabi iku menjelaskan tentang aturan-aturan apa yang boleh apa yang tidak boleh mana yang haram mana yang halal apa yang dicontohkan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam iki lo carane sholat iki lo carane ndonga. Makanya penting demen paring Kanjeng Bismillahirrahmanirrahim fiha ing dalam syara'i tariqal halali ing dalan halal wal harami lan haram wan nafi'i lan manfaat wad dhari lan madarat wat thayyibi lan bagus wal khabithi lan Allah wal khairi lan bagus wasirri lan Allah wa ya'muruhum lan perintah sinten Allahum ing rusul bi fi'li thayyibati kelawan agawe pira-pira kebagusan li liyu'tiyahum supaya paring hum ing nas sinten rabbuhum pangerane nas alaiha ing atase thayyibat paring thawaban ing ganjaran jazilan kang akeh fitunya ing dalam dunya wal akhirati lan akhirah wa apa iki wa yasjuru lan ngaling-alingi sapa rasulhum ing nas anil fi'lil muharramati saking agawe barang kang haram alatil muharramat idza fa'aluha arikalane agawe sapa nasha ing muharramat aqabahum bakal hukum bakal nyiksa sinten Allah bil khizyi kelawan ino fitunya ing dalem dunya wa'adzabahum lan adab sinten Allah hum ing nasfil akhirati ing dalam akhirat adzaban kelawan siksa syadidan kang pedih. Nah, jadi perintah pada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu juga termasuk salah satu ketakwaan. Ya bunayya hinggir anak lanang ingsun tukimriku wallahu alam bisawab. Ora amin. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammadun wa kabun lu'ayyun ghalibun
fi bikun wa nadrun kinanatu wa wabnu huzan. Nggih, pengumuman untuk selanjutnya mulainya jam setengah 9 mawon nggih. Bar traweh iki yo ambekan sik. Ya, bar traweh ambekan dhisik. Sing arep ngombe-ngombe bar mau jajan neng koperasi dimaam dhisik. Ya, aku yakin ambekan dhisik. Ya. Terus itu pengumuman yang pertama. Pengumuman yang kedua, nanti kalau setelah ngaji, nanti mbaknya yang bagian itu dimatikan. Apa jenis lampu yang sebelah sana nanti dimatikan terus ditutup yang pintu sebelah sana. Untuk kangkange nanti yang terakhir yang bagian sound system dan kameramen ini nanti yo apa namanya mateni kipas angin terus pintunya ditutup ngeten nggih wallahu a'lam. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad.